Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli badrin wa ahli hudin wa lafa'i rasyidin amadid Sayyidatina Khadijah al-Kubra, Sayyidina Syamdul Qadir al-Jilani, Sayyidina Sa'abil Hasan Ali al-Shadali, Sayyidina Sayyidina Jirilallah Ahmad bin Isa, Sayyidina Sayyidina Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, Sayyidina Sayyidina Bakar bin Salim Fakhril Wujud, Sayyidina Sa'ahmad bin Muhammad al-Tijani, Sayyidina Sayyidina bin Alwi al-Haddad, Jami'i masyaih tariqa naqsyabandi al-khalidiyah wa usulihim wa furu'ihim wal muntasibin ilayhim wa ahli simsilatim jami'il qurra' muhaddisin ma'alifin fasirin sallaruh Imam Jalaluddin As-Sayyuti Imam Jalaluddin Al-Mahalli jami' awliya'i tis'ah jami' awliya'i hadil barda ulama'iha jami'i man dakartuhu intabdida'i majalisi Sallallahu walidi wa walidati wa waliday zawjati wa khalati Aminah akhi Nawawi wa zawjatihi wa jami ahli man hadhara hadzal majlis alladzina sabaquna bil iman annallaha yatawashahu bir rahmah wal maghfirah wa a'ada alaina min barakatihim wa asrarihim wa nafa'atihim ja'alana wa auladana ummatan sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadin muhtadin barin muttaqin salimin ghanimin mu'afin min kullil balaya dunyan wa ukhra al-fatiha bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين صدق الله العظيم قال الله تعالى ومن الناس من يقول kalau ingin ini sampun dipun terangaken pertama surat Baqarah bahas tentang tiang-tiang ingkang takwa dateng Allah badane bahas para muttaqin lajeng bahas wong-wong kafir lajeng bahas wong munafik
Wa minan nasi lan iku setengah sangking poro menuso man utawi ono wong yakulu kang ucap sapa wong amanna billah layasane ngono amanna iman kita billahi kelan Allah wa bil yaumil akhir lan kelawan dino akhir ayyaumil kiamati tegesi dino kiamat dino akhir niku ana sing per individu manusa ana sing bareng-bareng sing per individu manusa dino akhir iku mulaine matine manusa mulane makhluk pertama sing nemoni dino akhir iku Habil mergo Habil dipateni sinten Qabil kawit-kawitane manusa mati sedo niku Habil. Nah, iku jengene nemuni dino akhir tapi per individu. Mergo per individu manusa iku ngalami dino akhir yaiku mati. Jadi mati iku dino akhir kanggone setiap manusa. Kobar iku ora ana dino. No alam barzah ora ana dino. Sing ijeh ngitung sing nang donya kira. Paham leng mati kong po sore berarti wis telung dino sing nang kuburan ya ora arti pirang dino ora ana dino donya anane wis dino akhir teh lah dino akhir ku ngasih tekan kapan ya ngasih tekan kiamat kok bareng-bareng niku wau dino akhir lah dino akhir sing wujude kiamat yaiku disebule songkone malaikat Israfil sing pertama. Jadi songkone iku disebul terus mati kabeh sak malaikat-malaikate, sak jin setan menu sane sak kewan-kewane. Namung malaikat sekawan sing boten nderek sedo. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Lajeng malaikat Jibril, Mikail, Israfil dijabut nyawane kalih malaikat Izrail. Kantun Allah kalih malaikat Izrail. Lajeng malaikat Izrail kon mati wis kono kowe mati yo. Kantun Gusti Allah. Lajeng Allah dawuh limanil mulkul yaum. Ayo nek ngene iki. Dino iki sapa sing duwe kerajaan? Ya ora ana sing jawab ora wis entek. Allah piyambak sing jawab. Lillahil wahidil qahhar. Iku dino akhir. Sing bareng-bareng. Lah disebule sangkane malaikat Israfil. Sangkane malaikat Israfil niku ana bolongane sak jumlahe nyawane makhluk sak donya mulai nyawane tengu ngasek nyawane dinosaurus sing paling gedhe ngasek nyawane malaikat begitu disebul malaikat Israel jabuti nyawane wis lebokno teng bolongane songkone malaikat Israfil begitu wis terjadi kiamat tersi disebul malih sing kedua disebul sing kedua iku uripe malih kabeh makhluk medal nyawane saking bolongan niku lajeng nututi gembunge dhewe-dhewe ora bakal keliru tengu ora bakal mleburing awake semut ora bakal nyawa sapi mleburing awake wedhus keciuten utoh nyawane wedhus mlebure ngawake sapi kelobokan kabeh balik ora ana sing keliru senajan segelintir urip kabeh lan iku mulai dino akhir lajeng ditangekno male jenenge yaumul ba'as dino tangi saka alam barzah
Diarani dino akhir mergo apa li anau karosin dino kiamat iku akhirul ayami entek-entekane pira-pira dino. Ning wong sing cangkeme ngucap amanna billahi yaumil akhir nyatane wa ma hum lan ora ono tai wong-wong mau bi mukminina iku padha mukmin jebul mok nggo ngapusi wong. Wong munafik iku kepengin selamat rono selamat rene. Nek awur wong kafir muni aku bolamu lho ndak. Kene awur Kanjeng Nabi lan para sahabat kula nderek jenengan Kanjeng Nabi. Oh. Supaya nek awur wong kafir engko nek ana perang ora katut dipateni. Nek awur Kanjeng Nabi sabalane engko nek memperang ya ora dipateni. Jenenge wong sing ora duwe pendirian, jenenge munafik. Lek elek-eleke kufur iku munafik. Siksane paling ngisor innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Dadi wong munafik ku nek undakan neraka sing paling ngisor basa Jawa dadi intipe neraka. Lek sing ana aspal, aspal ku intipe minyak. Fid darkil asfali minan nar. Aspal ya. Iki wong munafik. Ru'iya direksa fihi ing dalem wamahum wong mau waminan nasiman yaqulu mufrad tekan buri ke wamahum bi mukmin. Apa sing direksa makna man apa maknane man wa fi dhamir yaqulu nek dhamir sing nek yaqulu man yaqulu mufrad sing direksa lafdhuha apa lafadz man mergo lafal man ku nek didelok bentuke mufrad. Ning maknane man iku pirang-pirang. Yukhadi'una padha nipu sapa wong munafik Allah ing Allah walladzina lanungake amanu kang padha iman, do ngapusi Allah ngapusi wong mukmin. Ngetokno nek ndeke iku iman ning jebul boten. Le ngapusi bi izhari khilafi man kelawan ngeto akan sulayane perkara abtonu kang podo nyimpen sopong munafiku ingma rupane minal kufri saking kekufuran. Ngeto no sing ora cocok karo sing disimpen no ati ku jengene munafik. Yeh, kulon jenengan nate munafik tambah geno non kulon jenengan seneng suarga mboten. Neng seneng lakoni penggian neraka tambah nguniku podo tambah ten karo hati mboten podo lah lah ngunukwi munafik. Cuma kadar munafike ora sebesar munafik sing kaya diterangno dal Quran. Yukhadi'unallaha walladzina amanu lak. Tujuannya apa deh? Kok ngetokno ora podo karo sing disimpen no ati. Liyad fa'u supaya nolak sopong munafik anhum terhadap awa'e nolak ahkamahu ing piro-piro hukume Allah ad-dunyawiyata kang urusan dunyo. Mergo angger wis ketok moco syahadat dak kena dipateni, dak kena diperangi. Mulane wong munafik yo maca syahadat. Tapi kok nek kepethuk wong kafir bolo, sing penting rono entuk duit, rene entuk duit. Ngateni ku cara basa Jawa jenenge duwe ati, duwe rai pira? Dirai loro. Nek metuki rono nganggo rai sing ijo, nek metuki rene nganggo rai sing kuning. Jenenge raine loro. Padahal wong munafiku rumangsane nipu Allah, nipu wong mukmin, padahal hakikate nipu awake dhewe. Wa ma yukhadi'una lan ora nipu sapa munafik illa anfusahum kejaba nipu ing awake dhewe, padahal iku dhewe hakikate nipu awake. Sebabe li'anna wabala khida'ihim krana setuhune bahayane nipune wong munafik iku rajiun balik ilahim nang awa'e dewe.
akhire fayuftaduhu namangka diweleh-welehna sapa munafik fi dunya nalika nang donya diwelehna Allah. Mergo sing dirahasiakna munafik dibuka kali Allah teng Al-Qur'an. Carane Allah meleh-melehna bi itla'illahi kelawan oleh ngetokna Allah Nabi Yahu ing nabine Allah. Allah nduduhna ring Kanjeng Nabi alama ing atase perkara abtanu kang padha nyimpen sapa munafik hu ing ma. Nok dunyane wis diwelehna, nok akhirate wayu aqabuna lan bakal disiksa sapa munafik fil akhirati besok teng akhirat nggih. Mane elek-elek wong munafik sebabe napa? Kados negara kita piyambak niku sing dadekno rekoso mboten wong kafir murni, sing munafik niku lho malah sing dadekno rekoso. Wong negarane dhewe tapi mbela mu Musa nggih. Dadi pengkhianat niku sing dadekno negara kita rekoso. Ya munafik-munafik niku. Dhe'e iku hakikate nipu awake dhewe tapi wama yasyuruna lan ora padha krasa sapa wong munafik. Dak krasa nek dhe'e iku sing sak benere ngapusi awake dhewe. Ay ya'lamuna ora padha ngertine anna khida'ahum. Setuhune nipune wong munafik iku li angfusihim bakal balik nang awake dhewe. Wal mukhada'atu dilafal mukhada'ah uneng dalam kene ayat iku min wahidin sangka wong siji ka'aqabtul lisa nyiksa ingsun alisa ing mayit maling. Dah kok kene kok yukhadi'u, yukhadi'u kudu saling menipu. Jadi wong loro padahal iku ora dimaknani saling menipu, nipu ngono tok. Niki namung bahas lafale. Wa dzakara lan nutur Allah fi ing dalam ayat tahsinan wa dzikrullahi tainutur Allah fi ing dalam ayat tahsinan niku bagusake tembung wa fikratin wa ma yakhda'una sing sering kita waca saben dina wa ma yakhda'un dadi yukhadi'unallaha walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum matan gusing kering kita waca. Lah apa sebabe kok ngasek tumindak kaya ngono wong munafik? Fi qulubihim maradun. Fi qulubihim iku ing dalem atine wong munafik maradun utai penyakit. Ancen atine penyakiten. Aisyakun tegese mamang wa nifaqun lan munafik. Fa huwa mongko te sifat munafik yumridu iku ndadekake lara apa sifat qulubahum ing atine wong munafik. Ayud ifu ndadekake apes apa sifat munafik ha ing ati. Dados atine wong munafik ku lara. Nah bahaya-bahayane penyakit niku penyakit napa? Ati. Nek ngelu dibutrek ilang mboten? Ilang. Mules diparingi napa? Promak nggih mencret paringi napa diapet tapi nek lara ati mbok bodrek ya ora ilang mbok gawe rumah sakit ya ora ilang mbok opnam ya ora ilang wong sing lara atine sing iso nambani iman mulane kekuatan iman niku luar biasa jenengan kepengen pirsa kekuatan iman. Jenengan nate matun mulai jam 7 tok jam 11. Nate matun matun. Tiap mriki nek budamel napa? Saben napa pabrik napa dagang? Dagang. Jenengan nek teng peken nate mulai jam 7 tok jam 11. Bendino malah tok jam 4 kira. Kok iso kuat? Kok iso kuat? Iman. Sampean duwe keyakinan engko sore entuk duit. Iku iman ring duit.
iku wae ndadosake kula jenengan duwe kemampuan kerja 5 jam 8 jam. Lah semono uga urusan ibadah. Wong sing gadah keimanan tentang akhirat yo enteng kabeh, salat enteng, poso enteng, zakat enteng. Senajan duwite ora ana, tapi wis wajib dizakati mergo ijir rupa barang dagangan kabeh. Ya tetep ditokno kok. Mergo ana iman, ana kiyaki. Nah, nek salatku tak selesekno, engko bakal entuk nikmat gedene semene. Nek ora tak selesekno bakal nampa siksa sing larange, larane kaya ngene. Lah niku jenenge kekuatan iman. Nggih. Lah wong munafik iku atine loro mergo imane lemah, isane sehat ditambani nganggo kekuatan iman. Mergo no atine wong munafik ana penyakite, akhire fazada mongko saya nambahi hum ing wong munafik Allah subhanahu ditambahi marodon apane penyakite, tambah penyakite. Penyakit sing gawan iku ae wis nggawa pengaruh jahat. Lah tumindak jahate wong munafik nambahi tekane penyakit. Mulane setiap dosa niku nggawa penyakite ati. Tambah dosa tambah kathah penyakite. Dene ayat niku surat Yasin nggih. Kalla bal rana ala kulu kok surat Yasin surat apa nih? Kalla bal rana ala kulu bihim makanu yaksibun mutafifin. Jadi dosa iku iso nimbul no nayeng, lah nek wis nayeng niku angen sampai nek ngresiki bendo sing nayeng kedah ditambah napa? Diobong barang ra. Tayenge banget akeh kan diobong. Mulane dosa sing wis kadung lengket kaya tayeng ya ancen butuhno diobong sik besok. Walahum adzabun alim. Walahum lan iku keduwe wong munafik adzabun ta siksa alimun kang banget oleh dilarakake. Ora ana wong iso mbayangno siksane Allah. Siksa neraka sing paling ringan iku wong dikon ngedaki mawa neraka. Mawa didaki plek niku kepolo terus umup. Langsung ora ngenteni semenit rong menit. Padahal upama niki ana wajan diseni lengo digodok telung dino terus sikil dicemplungno tekan kemiren dicemplungno plung langsung berkitik-berkitik guaring ketok balunge lho iku dengkul urung panas ya sikil digoreng nok lengo sing wis digodok telung dino dicemplungno sreng tekan kemiren nglothok kabeh daginge iku dengkule urung panas. Lah neraka niku mawa didaki plek langsung kepala umup dadi ya ora iso dibayangno. Sing semono diancamno ring wong kafir uga wong munafik. Gini kok disiksa kaya ngono bima kanu yakdzibun wonten setunggal riwayat yukdzibun bima kanu sebab oleh ana sapa munafik yukdzibun iku padha gorohake sapa wong munafik nek yukdzibun nek yakdzibun padha goro sapa wong munafik apa bentuk gorohe yaiku ndek ngucap aku iki mukmin ning nyatane ngapusi. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Wa idza qila lan nalikane diucapake lahum marang wong-wong munafik aeliha ula
La tufsidu aja padha gawe rusak sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Sing dimaksud gawe rusak apa? Yaiku tumindak kafir utawa ganggu wong liya sangka imane. Iku gawe rusak niku. Nek gawe rusake manusa nang urusan ngalam donya, kathah lumrah, tegese lumrah, ora sesuatu hal sing mohal. Tur rusake ngalam donya ora sepira, tapi nek wis gawa rusake iman, wah niku ora iso dibayangno. Upama niki kula jenengan lagi seneng-senenge negori wit. Niko do melu rame-rame negor tak mboten sampean. Tak kene ra ono wit. Jaman Pak Harto lengser niko. Mriki wonten wit jati ta mboten? Mboten enten, berarti aman sampean. Ning melu tuku mejane ta ora sing gedhi-gedhi. Mergo Pak Harto lengser, Gus Dur diparani. Gus, ini rame-rame negor kayu jati. Itu gimana Gus kayu jati? Ya negara. Gadane sinten Gus? Ya negara. Ditakoni gadane sinten malah? Ya negara. Kok negara hari ini? Terus do negor bareng-bareng. Padahal Gus terus yang dikarepno. Gadane sinten Gus? Negara. We negara malah dikon negor jari. Mae dora rebutan negor wit jati. Sing omahe pinggir alas jati do ngrayak. Dadi nek rusake lingkungan gawa bahaya napa banjir. Enteke wit gedhe gawa bahaya napa kekeringan. Mriki kekeringan napa mboten? Mulai gedhe-gedhe. Jenengan ngata-ngatana maca sholawat naria syukur-syukur bareng-bareng nopo bar jumatan nopo-nopo peng telung atus telulas mesti gosah ngangge sholawat nopo naria dugi wayus tas kol gomamu panjenengan doniati sing kenceng nyuwun diparingi siraman siraman ki ora kudu dan Allah orang ngedono udan ning sumber ora telat gawe ngono iso ta mboten. Allah gawe ngono iso ta mboten. Ya iso ra wong Gusti Allah. Gawe udan tapi sumber ijet telat iso ta mboten. Iso wong Allah. Mane maca surat selawat nariyah wa yustasqal ghamamu niku panjenengan kerentek sing kenceng nyuwun dateng Allah dipun paringi siraman tik sumbere metu neh utawi wonten udan ingkang mandhap selawat napa wau naria monggo dilampahi nggih nek badhe jumatan hadirin dipun aturi sabar sawatawis 300 pinten 13 paling setengah jam. Lah kok suwe ning ngono. Ha upama ana udan banter sampean dikon bayar selawat nariyah ping 313 gelem ta mboten? Gelem ra. Ayo mulane monggo do nyuwun. Aja ndelok suwene. Nggih. Lamun toh nggih. Wis diwacana selawat nariyah tetep ora udan, tetep sumber urung metu neng dadi ganjaran tamboten. Nah, dadi walhasil ora ana rugine. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ard. Nalikane wong munafik dadi dawuhi aja do gawe rusak nang bumi. Bentuk gawe rusak sing paling gedhe apa? Kelawan tumindak kafir. Kelawan ngalang-ngalangi wong mukmin iku tumindak sing gedhe, kejahatan sing gedhe. Lah wong kafir niku do mboten nyadari. Wong mukmin niku setiap zikir, setiap ngibadah gampangake medune rahmat.
Engko nek rahmat medun sing kafir melu ngrasakno ta mboten? Lido dilarang ku piye? Wong istighosa ndonga selawatan majelis taklim iki ngeduno rahmate Allah. Sing ora seneng ngaji ya melu kebahagiaan nek rahmat wis medun. Sing benci wong ngaji ya kebahagiaan apa meleh sing seneng sing melu ngaji. Lho kadang iku karek seneng ngono ae ya ana sing ora gelem. Mulane apa sebabe wong kafir dilarang gawe rusak yaiku kufur lan gawe alang-alang. Ngalang-alangi wong mukmin, engko nek kadung Allah murka, sing kafir ya melu roh rasane siksa mau. Niku Allah perintah manusa dikon ngibadah. Neng wong munafik iku nek dilarang aja do gawe rusak ya qalu mongko padha ngucap sapa munafik innama nahnu muslihun innama nahnu ing pesine utahe kita iku muslihun selalu berbuat baik. Oh ora aku padha mendukung kok ngene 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 lho antarane tumindak karo atine ora padha. Iku nek ditakoni dilarang muni ngono. Padahal hakikate pancen ingin menghancurkan Islam. Ala innahum humul mufsidun. Ala elingo ya, innahum temenan sedune wong-wong munafik humul mufsiduna iku wong-wong sing padha gawe rusak. Pun sakmangke awake piyambak-piyambak monggo do dikoreksi. Ijeh ketemplekan sifat munafik napa mboten? Kathah napa kedhik? Dikoreksi piyambak-piyambak. Carane ngoreksi kan ana alamat telu. Nek ngomong goroh, nek janji sulaya, nek dipercaya khianat. Sinten kabeh sing rawuh niki sing ra tau ngapusi wong? Ngacung. Aku ya ora ngacung kok. Bismillahirrahmanirrahim. Mergo nate ngapusi wong. Di setiap kula jenengan ngapusi wong iku berarti ana sifat munafik. Tambah kata ling ngapusi tambah gede sifat munafike. Sinten sing nek diparingi amanat dikhianati iku yon duwe sifat munafik. Sinten sing nek janji sulaya iku yon duwe sifat munafik. Jadi telu niku tondo sing paling kental sing diduweni wong munafik. Wa idza qila lahum aminu kama amanan nasu qalu anu'minu kama amanas sufaha. Wa idza qila lanalikane didawake lahum marang wong munafik aminu imano sira kabeh kowe iku bodho iman. Wong kowe bakale ya mati kok ora gelem iman kowe iku ngene wis mati ape berlindung nang sapa? Aminu imanu sira kabeh kama amana kaya le padha iman annasu sapa para sahabat. Sahabat ku apik-apik do percaya ring Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngangen salat nggih-nggih, Kanjeng Nabi ngangen poso nggih-nggih. Endi tumindak sing wis didasarno marang Kanjeng Nabi ku mesti benere tur mesti nggawa manfaat. Nek do diuneni ngono kalu padha ngucap sapa munafik. Alah. Anut kok wong bodho-bodho ngoten niku malah ngenyek para sahabat. Kalu padha ngucap sapa munafik, anu minu apa toh iman kita? Kama amana kaya oleh padha iman as-sufaha usapa wong bodho-bodho. Oh, sahabati Muhammad wancen wong bodho-bodho goblok-goblok. Mulane angger anut ae. Mergo wong munafik, wong kafir ling itung piye?
Wong kafir niku nalika dijak Kanjeng Nabi nyembah Allah, leng jawab ngene, "La ya Muhammad, Muhammad." Wong kafir iku duwe pangeran jumlahe 300 widak. Pangeran mau jenenge Brahola. Lha kok muni ngene, "La ya Muhammad ku piye karepe? Wong pangeranku 300 widak ora ngatasi kok malah mbok kon nyembah pangeran siji." Meniku ndudono bodone napa ndudono pintere wong kafir. Ndudono bodone, kok iso? Kan karek ngene ling jawab. Lah wong 300 widak mbok sembah kok ora iso ngatasi, iku pangeran ta ora? Ya karek ngono ra. Nah, berarti goblok deh. 300 widak kok ora iso ngatasi, iku pangeran ta ora? Pangeran ku siji ngatasi sembarang are. Iku jane ndeke iku hati kecile wong kafir ku ya wis ana kepahaman nek brahola sing do disembah iku ora iso apa? Apa mulane ngucap, "Lho wong pangeran 300 swidak ra ngatasi kok mbok kon pangeran siji." Jane karek Malik, "Lah yong 300 swidak ra ngatasi kok mbok dadekno pangeran lho dak ngono." Niku wong kafir. Mane Allahu Ahad, Allah iku mung siji. Kapan punjul kok siji dudu Allah. Bareng dikon iman kali Kanjeng Nabi kon anut kaya sahabate jawab, "Lah pengikutmu iki wong goblok-goblok kok. Mbok kon anut wong goblok ku piye?" Diwalek kali Al-Qur'an. Ala innahum humus sufaha. Ala elingo ya, innahum setune wong-wong munafik humus sufaha. Oh iku sing bodho-bodho. Sing bodho ya kowe ra. Bajal kok ora bodho iku piye? Patung iku teko watu. Sing gawe patung mbok ukir, mbok tatah, sing natah sapa? Manusa. Lho bareng dadi kok disem Mbah, mongko hebat ndi karo manusane? Hebat manusane ra wong sing gawe patung. Iku ndakike setan ling nutupi ati ngasek wong bodho ngasek pol bodhone dak krasa nek dibodoni. Watu ra napapane. Sing natah manusa bar ditatah terus muni iki pangerane. Lah iku ring bodho dak sak pole. Nggih. Kulon jenengan nate bodho. Nate bodho apa? Jenengan nek mbudhae luru duit, leres. Leres. Terus bareng tuk duit kok mbok andalno ku wong sing lurue kuwe. Bodho napa pinter? Nuhun. Bodho to nggih? Sing nulung iku menusane nulung duwite ta duwite nulung menusane? Ayo macak re dijawab. Menusa iku ditulung duwit ta menusane nulung duwit? Nek ana banjir gedhe iku menusane ditulung duwit ta duwite ditulung menusa? Kula duwite engko nek katut banjir lho, duwite ditulung. Lho bareng wis nang darat kok malah menusane ganti njaluk tulung duit lho tambah ketok bojone. Nggih. Ah, nek ngono ndung rasa duit kang ayo keliru ora. Wong nang donya ora nganggo duit. Adung piye kabeh iku Allah. Cuma nek Allah apa yang gawe apa ae ku nganggo sabab. Gawe weteng wareg nganggo sabab mangan. Gawe sirah ngelu ilang nganggo sabab ngombe budrek. Uang iso entuk budrek nganggo sabab nganggo ning duit iku sabab. Budrek ya sabab, sego ya sabab, mangan ya sabab.
saking kulinane menungso ndelok sebab malah lali sing gawe. Saking kulinane roh duit iku kena nggo tuku sego, saiki sing do dibanggakno duwite lali Gusti. Ngoten napa mboten? Nah nggih. Mulane ketutupan duit lali sing gawe duit, ketutupan beras lali sing gawe pari, ketutupan apa? Wedang lali sing gawe kopi. Terus sampean ngoten terus. Nah, malane nek wis dipikir sing temenan, kabeh iki ora ana sing iso awe manfaat kejaba Gusti. Cuma setiap Allah badhe paring manfaat ring makhluke iku dibarengno anane sabab. Mulane kita ampun do tertipu sabab. Bareng roh sabab lali Gusti Allah. Mulane wali niku istimewa. Istimewane napa? Wali niku ya dahar, ya butuh sego, ning ora tahu lali sing gawe sego. Nggih. Wali ku ya butuh kendaraan, ya duwe kendaraan. Ning ora tahu lali sing gawe wesi. Wali nggih dahar wedhus, dahar sapi, ning ora tahu lali sing gawe wedhus sapi. Nah kula jenengan ora sing mbok depi apa sing ketok ya iku mangan duren sing dilem durene lali sing gawe duren. Mulane nek bar mangan duren sing dilem apane durene. Wah duren kok enake ngene lho. Nek wali mboten, sing didahar duren tapi bar mangan duren sing dilem sing gawe duren. Mulane bar mangan duren alhamdulillah, bar mangan iwak sate alhamdulillah, bareng kula jenengan bar mangan iwak sate sing mbok elem satene. Nggih, bar tuku mobil sing dilem mobile. Nek wali gadah mobil sing dilem sing gawe wesi. Lho niku jenenge roh hakikat. Nggih. Ala innahum humus sufaa walakin la ya'lamun. Padahal nalika wong-wong kafir dikon iman, dijak iman karo Kanjeng Nabi malah do muni, "Lha apa anut wong bodho-bodho? Bolomu anyen bodho re." Ditolak kali Allah, ala innahum humus sufaha. Elingo ya, innahum sedune wong-wong kafir humus sufaha, iku justru sing bodho-bodho. Walakin tetapi nila ya'lamuna ora padha sadar sapa munafik ing kebodohane. Kula pun nate cerita tah dereng. Kula niku wong badhe ngaos dibonjekno mobil supire guagah sepatunan melitit orang nganggo ketu. Nggih. Terus matur, "Maaf nggih, kula mboten ketunan rapopo, keduwe kok." Kedua dinggo apa terus ndadekno wong iku apik? Terus nek ketune dicopot ndadekno wong iku elek urung ten. Ning lumrahe anggere pakaiane sopan wonge ya apik, ngoten niku namine identitas. Nggih ra? Ning hurung pas bareng pun mulai nyetir jujuk ngomong ngeten, "Pak Yai, kula nek sholat kok kadang gelem kadang mboten niku napa? Resepe sepundi?" Kula anggap meneng. "Lampu Bang Jo, jenengan nate teng lampu Bang Jo. Nek abang maknane apa?" "Berhenti." "Nek ijo?" "Berjalan." "Nek kuning?" "Kok siap-siap, cepet-cepet selak abang." Ngono ra? Sampan ngono tak siap-siap.
Yang ini jenenge munafik. Tumindake karo ucapane ora apa. Tuh. Kuning, cepet selaban. Ngono rae biasane. Kula ya ngono kok. Ning aku kan ngaku. Jadi aku nek takoni wong kuning maknane apa? Cepet-cepet selak. Abang ora kok siap-siap mendek orang ngono kok goro sampean. Lah aku kok ngono, aku anut polisi re. Aku tahu dibonceng polisi kuning ya terus dibuanterno re. sing bener lampune ta polisine. Bareng ana lampu, abang direng. Lampu kembore, Mas. Mangke nek tabrakan iki. Oh. Jadi kue lengasek mbok rewangi ngerim mergo ana kuwatir nek tabrakan. Tabrakan paling-paling dak mobil mlecet. Sikil botol. Kowe rene nek ana wayahe salat iki kowe ra salat. Rumang sam iku resikone anggere sikil botol ngono. Memet. Akhire mlongo piye, lah yang kue terima no lampu abang ya kue leng wedi ngasih kaya ngono leng tekun ngasih kaya ngono mergo kue terbayang no po resikone abang mo kue sangka tak omongin ngono cocok dini saterusnya dilakoni ya alhamdulillah nek ora ya pancen salahe dewe jenengan nate loro nate berenggone dokter nate dikei resep nih sampan tumbas pile mbok umbe tada nek diumbe kepenak napa ta nah nek ra diumbe rekoso sami Quran hadis dawe ulama kiai mung duduno resep iki lho kowe nek penyakitmu ngene iku obate iki. Lah karek do gelem ngombe ta ora. Ya. Senajan doktermu spesialis nganggo resep termahal, tapi sampean tuku terus mbok tengok-tengokno nang lemari, waras ta mboten? Nah, sami. Kula jenengan rungokno Quran, rungokno hadis, rungokno dawuh sinten mawon. Nek dilebokno ring ati yo atine waras. Nek mau di rumah nonok kuping tok hati ini tetep loro. Mulai nih wong munafik iku teng Al-Quran digambarake loro hati nih. Fi ulubihim maradun fazadahumullahu marado. Jadi sing loro apa nih? Hati nih. Kona semantan rumiin wallahu a'lam. Wonten sing kepengen tanglet mboten? Mboten? Benjing malih nglumpukno nggih nek menawi kula iso jawab nggih tak jawab. Nek mboten nggih mboten dijawab. Maula ya salli wa sallim daiman abada ala bika khairul khalqi kulli lana mama do ya wa
syi'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ya dzal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alimna ma yanfa'una wa anfa'lana ma allamtana warzuqna ilman nafi'a wa amalan salihan mutaqabbala. Taqabbal wa awsil sawaba ma qara'nahu li arwahil madhkurin fi hadzal majlis barak. Nakhusu khususan jami'i ahli man hadhara wa man anfaqa li hadzal majlisil mubarak. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum wa naqihim minal khataya kama yunqas thawbul abyadu minad danas. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.